Niki Mbak Yu saking Ngayogja. Bengawan Solo. Yo. Wilayahmu ini sedari dulu jadi perhatian insani. hop tak. Selamat malam jeng Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Mas Petro. Sugeng Enjang. Sugeng Enjang. Udah pagi, sampun pagi. Kok ora nyebut jenengku, jenenge Petruk sing asli. Lah kan wayang, panjenengan wayang. pengennya sing dalange napa wayange? Ya dalange no rada. Oh dalange. Nyedak. Once. Se nama yang baru tadi apa yang lama? Se baru kan Jeng. Jeng. Ana apa Widodo? Wis apik sing widodo niku nek kuwi artine nek bahasa Inggris nek wi iya ta. Wi adalah kami. Iya. Ami heeh. Wi. Dodo kuwi bubuk ta? Dodo. Wi. Do. Nek bahasa Inggris dodo kuwi bubuk. Oh ya, Lah ya jadi do. Bubuk. Berarti kami bobo. Kami bobo. Ayo bubuk. Oh. Mulane itu artinya kami bobo. Oh, jenengku ki Prancis, bahasa Prancis ora. Oh, bahasa Prancis. Oh ya gar ki jajak iki apa? Jajak ya apa tegese? kuwi mau nek bahasa Inggris nek wong Jawa ora kuwi artine. Lah apa? Wi dawa. Widowo. Wi dawa, wite lho bener lho. Wi dawa. Ya. Dodo ki sedelok. Apa? Dawa tapi delo. Lah. Widowo tapi delo. Saiki ora le. Saiki ora. Ora wong wis blas kok. Malah jejak. Blas. Wong pret kondo aku. Oh kowe aja melu-melu. Pripun? Nama khusus aku dhewe kok Oh, melu-melu. nek tiang sanes mboten angsal. Ngerti tak jenenge pret, artine Artine napa? pretty woman. Woi. Pretty Pretty woman. woman. Masa apa artine niku? Pretty ki ayu. Oh, pretty ki ayu. Woman ki oh wanita, berarti wanita yang cantik. Masya Allah. Ya sumbut ya. Cek. Kalih piyayinipun sumbut kok. Ya pangapunten Bude Sepuh. Nggih. Pretty. Nah yang ini yang enom sebutannya siapa ya? Sing ndi? Yang enom. Tadi kan ini pret. Oh, iki pret. Iki prot. Kok kaya familiar aku. Nama panggung ra Gentari. Gentari leres. Nama KTP asli coba Oh iya, wilujeng yang Dalam sayangku. dalam sayangku. Yang Nama panggung Gentari. Nama Gentari. asli sesuai KTP biar Kula tahu. anu Tomo. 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 Apa lho? Ning nek dalemipun ra ngendi jenenge daleme? Kula asli saking kota Susu, Boyolali. Boyolali. Nggih. Ning nek jenengan teng Boyolali kok madosi Gentari, mbok mubeng sak kabupaten mboten temu. Ning Lah kene. Ning nek Tomo tambal ban malah petruk. ngene lho, Jak karo Mbak J L Li. Mbak Li. Iya ya. Mbak Li, Nggih, Pak Wi. iki Bu Giyanti iki tak enteng-entengi ben nek sing iwake mbok menawa butuh klopo rek sing menek. Oh iya. Klopo. Nah, kendenge melorot to sih. Gendenge melorot, basa ngono kuwi. Seabot-abot nah kayak Oh, gini. lah kok bagianmu kok menek klopo karo Ya menek. jen aku ki wanita perkasa. Oh, ya wis pancen didum kok, Nok. Sing bagian menek klopo karo menek genteng kowe, nek bagian menek kung dodo panjenenganipun. Lah aku kapan? Aku kapan? Wis klopo kuwi kamu tono. Ora kelapa lho kosot. Nggih, menika minangkani. Pamundutan. Pamundutan Pak Haji. Sesideman mawi bawa napa mboten Rama? Wah ya. Oh, bawani. Oke. Bawani Cahyu? Iya. Bocah kok. Degane klopo ijo. Maksude Bejane sing nguyup dudoe. Kok beda to? Lah kok beda-beda? ora mulih. Jo ya jo gitu. Lah kuwi nek parian. Tegane klambi ijo, Kuwi ra nek- bejane sing duwe bojo, nanging ora loro. Kuwi nek pariak.
urung sida ya nanging ora loro. Iya. Ya urung karuan ya. Musuh iki modele. Iya, bacotke sayu. Alah alah. Orang durung kok andang dibacotke. Ngarepe lho durung kok bacotke. Oke. Iki arep diwiwiti dulu. Yes. Wiwitono. Lah wong lekas e urung kon bacotne ya iya. Nah iya, pemanasan dulu baru dibacotke Yo gitu. nek lekasan leren aja nggo nyambut gawe ndak rontok. Oh iya. Wiwitane Awal mula. anderek sang peki Ikut seorang pekik. apa peki apa? Ora pekok. Peki itu apa Pak? Pekik itu apa, Pak? Sang pekik itu seorang yang menyenangkan bagus. Oh. Pekik warnane kuwi dadi sing Oh, berarti kayak gareng pekik. bagus. Bagus. Kuwi dodo tulis pekik ngono kuwi. Ya Kepekikan. Kepekean gareng jajak melekik ngono ya. melekok. Bagus kang olah budaya. Lelaki tampan yang pandai berbudaya. Ya, apik. Ora ono yo gareng anu Durjana kok. Hah? Gareng Durjana. Durjana. Sarjana, Pak. Oh, diganti ta? Sarjana Durjono iki wong nakal iki. Beh, gak paham cah. Panjenenganipun. Kok cahi apa Mboten tentang cah? panjenenganipun. Mrene Aku lemang bareng sih. angel lho nek ora kencan bareng. Oh, ya mergo wong itu padha namanya kleru. sehati loh. Sekarepmu sak bahagiamu. Rasah Mary. Ora. Wong Hanae tak tolak kok meri karo kowe. Elok. Wong Hanae tak tolak kok karo kowe meri. Aku yo pilih sing semene mau. Sawan menyang kutha gedhe. Pergi ke kota Solo. Kok kota Solo? Gede kok. Kota Yo, Besa. gak tau tang Solo berarti jenengan. Solo lho enek pasar gede. Oh, Oh. Berarti ning Solo kuwi lungone, nang Sar Gede. Bantara terus yung Yang membawa uang terus jatuh cinta. Bendoro sing nganggo dhuwit. Bendoro. Oh, Bendoro tuh yang bawa. Ya, sing nggo dhuwit lho, bendahara. Oh, sangi sore sekretaris itu. Iya, sang sore sekretaris. Selendang kuning kang saking bukir. Selendang kuning yang dari Wonogiri. Bukir itu Buker kok. Wukir niku artine giri. Giri iki Oh. Wonogiri. Wah, gak paham cah. Dalangipun. Iya. suara kurang premono ning wasis ngungrum. Wah, matur nuwun Pak De Sudar. Jek kersa nenggani. Sempanuwun. Turun. Kanca noprak. Nggih, wau sanjang kalih kula. Lah Dek mboten kundur to Pak Diak ngono. Ora le piye aku tetep Beksan juas penari. napa nggih? Debat, iya. Wah, nggih. Wau rasan-rasan kalih kula. Nggih. Kok tak sih nenggani to Pak Diak ngoten. Heeh. Iya le aku pilih nonton wayang. Lah king napa? Mbok Dim nesu-nesu wae kok ngono. Nggih, teng mriki mawon teng omah Gur Padu. Nyingkiri apa? Iya. Hangung romarang bendoro tiasulestyo bijer
ngincangake alis terus tresno sesideman. Ugi para sedherek ingkang wonten timang. Wah, ngumpul wonten pos roda monitor. Nggih, matur nuwun sedherek timang. Niki kula haturkan juga buat Pak Prastoto di Tirtomoyo, baru sakit kakinya, semoga cepat sembuh. Ugi kula salam kagem Pak Pur, Pak D Slamet, Bu Deti, Bude Ana. Nggih. Sapa ne? Yes, pokoknya aku dari nyantol ra ketang siji to. Mosok kene gak jenenge Dik Pur. Kita siji nyantol. Nyantol. Mangga. Luweh becik patenono timbang pepisahan. Bapak Tekad Sukarno. Kok aturan mirengaken Bapak. Bapak Tekad Sukarno saking Wuryantara. Ugi Bapak Sudarno saking Makawuri. Bocah kuno senadyan bocah kuno rasa hormat dan salut kepada Bapak Sukron Suwondo ing Blitar kang sampun nganggit lelagon menika Bapak. Ngapil nggo golek dit. Nggih, laras-laras. Urip ana kutha gedhe tulung agungan ya nok komplit.
putra lewat kincange alismu kepasan landang rasane ngati Setian wasling serius aku isi mampu latih solahmu Monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadung ajrimpo jiwa ragaku kangurung kehormatan mampu rupa ngarepi urip ana kutha gedhe gawe tukake masa isine apa-apa wae saja seksi mas kita wujud Luar biasa. Luar biasa. Dole sok. Upama pemain bola kok nganggo pemain cadangan kuwi wis lumrah. Tapi Pemain volley nganggo cadangan kuwi lumrah. Iya. Dolis penabuh nganggo cadangan kok. Oh iya ta? Sandinge sing balung kae. Lho, kae cadangan. Usah masa sing balung kok kepipis. Sing balung enek cadangane. cadangane. Dolis kok. Oh iya ta? Oh iya. Cadangan, pemain cadangan itu ada. Dolis kok. Ngelok. Njenje luar biasa. Turun. Nggih, Sampun kampiran sampun, Mas kami Petro. pamundutan. Ngrungokne suarane Mbak Lisa iki nuansane Prancis iki tetep enek. Aku duwe murid Prancis yo suarane ngene iki nek nyanyi iso. Napa nggih? Persis Mbak Elisa iki. Agak middle ya. Midul. Nggih. Ya iki sing mari larang iki, Jak. Iki mari larang yo iki. Napa niku? Golek ngene iki angel. Napa niku wonten layang napa malih niku? Niki nun sewu. Oh nggih. Layang ki wacanen. Kula boconipun. Kula wacanipun. Bu Limbo. Oh, limboke pun wau ngajeng Ya, wau. apa? Majeng. Kula nyuwun lelagon. Setunggal podang kuning sampun. Sampun. Kalih Roro Jonggrang. 3 papat. Sesi Deman sampun. Sampun. Saking warga apa iki? Gedangan. Oh, gedangan. Nah. Bak BKL JKT itu apa? Bapak jahat. Apa? Jakarta. Oh, BKL itu apa? paguyuban Jakarta. Oh. Pagedangan Jakarta. Oh iya, yang Iya. Jakarta yang balik ke sini. Yang Jakarta yang ke sini. Ya, Ya, dongake terima kapoke kasih. apa usahanya di Jakarta lancar, Lancar, sedaya ya, mawon. amin. Oh, neng Jakarta iki pokoke nek tuku bakmi, bakso, mie ayam wis isine wong kene. Wonogiri. Siroyo. Wonogiri. Ya. Laras alhamdulillah. Mbah nuwun. Niki Menika pripun? lajeng di- Kersanipun pripun? tanjake Nggih. sing dereng mau Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Bodang kuning sampun, Sideman sampun. Jeh. Roro Jonggrang. Aku ben iso ketu Kowe laran. dari Bandung. Gen koyo Elisa Uikrarus. Kok kawus-kawus? Asmamu ya angel tenan kok penak ijajak lho gempange ora jam. Iya. Elisa Uikrarus. Iya. Razu. Pinangkani ya. Dipinangkani apa ora iki? Yo lah dipirangkane lah ya koyo oyiye lah. Kok kowe dadi koyo kiye Kok dadi koyo ki Banyumasan iki. bahasanya. Malah ngulon. Malah ngulon. Niki langsung tanjake. Heeh, Roro Jonggrang, anggo lanang lho iki. Nggih. Suarane. Wes, sing rapayu didol kon suara Sinten? lanang ngene. Kok rapayu didol iki padake napa to, Pak? Wo tawa-tawa rapayu kok. Sinten niku? Sinten? Wo, lho ki
paling sinden yang mempunyai kelebihan daripada yang lain. Masya Allah. Berarti punya talenta. Oh, talenta. Kelebihan. Kelebihan, Masya Allah. Kene jeng Mas. Wah, iki neh to. Ya tak kira yo ndi sing duwe kelebihan talenta. Lah iki gur kelebihan lemak. Kene. Jejer karo pun Kakang Yayi Jonggrang. Sopo-sopo di. Jonggrang. Wonten do Kakang Bandeng. Kok Bandung? Bandung kok Bandeng. Kakang Bandeng tuh. Piye Jonggrang? Manut tak pundhut garwa ngertenono prajurit wis kalah perang kowe dadi wanita boyo kan ora urung besok dadi kowe gawe batu Joloso. Aku gelem Bandung. Janji kowe gelem? Gelem. Kono-kono moh iki Jonggrang iki moh karo Bandung Bondowoso kok kowe gelem to modele? Enek bebonone. Enek bebonone apa ya iki? Aku gawekno anak 1000. Kudu Candi. Hah? Candi yo Lah nggih candi anakan cilik-cilik ngene iki lho. Lah nggih kene pusatane 1000. Sampeyan kok jame rumah tak gandreng melu-melu ing marah. Sutradara kok melu ndur Kok panggung. bantuke kita golek. Bandung. Piye Jonggrang? Aku ora piye-piye. Kok ora piye-piye iki mau jalukmu ki apa? Mau tak balenane tak aku sing sembodo. Aku gelem kok pundhut gawe nang aku ndarbeni bebono Bandung. Bebanane apa Jonggrang? Gawekno candi 1000 kudu Tak pinangkani Jonggrang tung tatung. Tok. Iki mulya Bandung kudune kan yo nganggo obo-obo karo Yaga Hastu mangan kacang. Kok lukat kulite? Lenger, kalau kulite mau le. Kalau kulite mau kalau. Lepenmu kok alemu kok. Aku terah jarak ngerjani cah kuwi. Lah wong langsung kowe getakno kaget Pak. Lukuk kene iki kolu kok. Ya ini kaget pindho lho Astu. Lah nggih Astu pindho lho ya. Mau kacang mangi saiki onde-onde lho ya. Jonggrang. Yen to pancen nyata pamundhutmu wujuding candhi sing sacah 1000. Aja ngiwake aku iki Bandung Bondowoso kondang perwira yuda jaeng kalugon. Piye? Tenan kowe nang endi Bandung? Matanya di sini. Matamu dhewe kuwi. Putra Pengging. Pengging tukang tambal ban pinggir dalan Boyolali. Aku ya anak Ratu Pengging. Aku orang kenal Pengging kok. Yen apa ora ngerti kondange Bandung Bondowoso kawulaku wujude jim setan. Ayo, para kawulaku kabeh ayo. Lah iki setan iki, krungu dhewe. Aja seneng sik Bandung Bondowoso. Piye? Candi 1000 mau kudu dadi sewengi. Aja nganti kedisian tangine pitik jedule srengenge Bandung. Siap. Tak sembayagani mundur sawetara. Engko ndak kesampluk ajianku ki. Anu Mas, gong yo. Ayo. Nah. Kabeh para kawulaku turut ana hewang-hewangan Bandung Bondowoso gawe candhi 1000 dina iki. Aja nganti plethek iki sing kudu dadi tok. Iki candhi sing kliwatan iki mung jenenge. Apa ora mbok sawang? Candhi semene akeh. Candhi maneka warna. Aja seneng atimu dhisik tak etunge candine. Sadurunge mbok itung tak genahno dhisik. Iya. Nek sing mburi kono candine bagus-bagus, ayu-ayu, kae candhi pawakan menungso. Ana putri, ana raja, candhi pawakan menungso. Yen sing arep kene ana bangsa ya kewan-kewanan. Lah kok enek asune bareng Bandung. Kuwi dudu. Kuwi kucing. Ana sing mirmut, ana sing kelinci. Nah, sing Jepang koyo kadal modele. Apa kae? Oh, kae biawak. Biawak. Ya nek wong desa ngarani nyambik. Lah kok ana mburi demung ana percile Bandung. Sing ndi? Kae. Lho, kudune nek percil tanggapane wong bengi iki, Meng. Wah, percile. Itungen. Candine menungso 200. Ya, Candine kewan 300, 500 Bandung. 500. Candine kucing 200. 700. Candine kire Kok kirek bareng ora enek kire. Kirike wis ora enek. kucing Kucing. 200. Wis 200 wis diitung 99. Lho, Kok kurang siji Bandung? Dian, iki kabeh saka tumindakmu sing culik kok gerwes kowe. Bandung kudu 1000 Bandung.
Candine kucing kurang siji. Ora genep 1000 Bandung. Aku moh kok pundhut garwa. Jonggrang. Piye Bandung? Sejatine kabeh iki masa reka dayamu. Ora Bandung. Pamrih genep 1000, kowe genep tok. Tok tok. Candine kucing iki. Kucing. Grawes kowe kuwi iki an. Lah jaluke candine kucing, masa kucing ngadeg. Kucing. Wis rampung mene Bandung ngene lagu terus weh. Gak kucing. Aku ketok gendong aku urusan kok. Kucing kucing. Dadi yo kucing yo ben nglegakno penonton. Yo Bu yo, candine kurang kucing ya. Kucing kok ngadeg, kucing yo gerom to. Ora sudi kok. Kok bareng aku ngene terus numpak mburi kene ta? Yo ora sudi to, padha-padha numpak pilih-pilih no. Kucing ki milih. Ya, liyane yo Bu. Pripun, Dek? Kucinge kon gendong gareng. Wis aku tak balik gak bayaran lah. Timbang bangke aku sempal. Ayo garenge semaput gendong kucing semene. Iki Urung nak kucing nelak. tuntutane penonton lho. Lah nggih. Tuntutane penonton lho. Sing ngene ae, direka. Sing dadi kucing gak sah kowe nek no. Ya, Hana. Udu. Hana. Sing dadi kucing gentari wae. Kuwi. Hana. Alah, kok nak Hana kapian kucing iki. Kucing ki Apik iki. Kayak kok terus digendong kuwi. kucing ki wajah imut lho. Lah kaya imut ki lho. Amit-amit nek. Yo, Ri, pas dadi kucing nang. Aku ora kae dadi ndoromu. Kucingnya mosok mbok liyane lho. Wis minimal minimal Elisa ngono Kan karo kowe padha, karo kowe kan bentuke padha kok dadi penthek ngono kan. Miau. Lho kucing arep langsung lagi. Kucingku, ndang. Kayak gendongan, kayak cangkrengan kucing, ndang. Kucing aku kok kowe to kabeh ker-ker. Lho kucingnya bekar. Kucing lanang ya ngono. Kucing kok bekar. Lanang ya ngene iki. Kucing arep ingin ya ngono kuwi. Oh, kucing gatelen ning ngene kita. Oh, kucingnya digendang. Kayak kucing gendongan, ndang. Lho, sing kucing ki aku kok kene to, Cak? Suwen. Astagfirullahaladzim. Iki apa mbok gak nanti? Aja mbok gua. Jabang bayi mati aku. Lho ta, kowe iki maido gentari gendong kowe iku kok ngiringan cepet kene lho. Jane wong iki gak kuat. Piye? Ning aku mancal pedal mangke toke. Iya. Ancek-ancek Jane kuat ngopi to. Ini lho ancek-ancek pedal aku. Masa kucing nggo pedal modele. Kucinge kono. Koleram aku. Ya ini nek kucing gandek ya iki ya. Lah ngene kan yo darane kan yo dipengen kan darane kan yo dipengen. Yo nek ngono darane karo kucing sepuh. Lah, Karo kucing sepuh. Jare pengen dadi yang ketiga, ndak karo. Ayo kita gue yang ketiga. Aja kok tong-tong tak moro dhewe. Gelem apa ora? Ojo rene. Wah Mas rene. Wani makso. Meneng wae ikan shootingan. Karo shootingan iki dhewe malah nyang-nyang. Trekae moh ngono kuwi rekae. Ayo. Rene Mas kowe. Lah aku tekan rene kok. Oh. Gur liwat tok aku kok. Alah, Gur liwat tok tekan kene yo gur nang kene iki aku. Yo iki yang dinamakan kucing malu-malu. oh, kucing yo iki. malu-malu. Aku Malu-malu kucing. Malu-malu kucing. Malu-malu tikus. Iya. Tikus semua gedere, tikus apa? Ngusik kok. Kucingnya ra nganggo brengos. Oh iya. Lah kuwi brengose kok nanggone kok nang kono modele. Kok gak pas manggone, Pak? Kucing kok brengose ning kono. Lah wong aku ora delem wis moh kok mbok kei kucing garong kaya ngono. Emoh yo yoga ya arep. Nggih. Ya wis kucing-kucingan dhewe karo kono. Aku iki arep kene kok ya, Dek. Luweh becik. Apa ki malah gune? Jonggrang. Rara jograng. Lah iya luweh becik Rara Jonggrang. Iya bener. Oh, ayo luweh becik Rara Jonggrang. Bukanipun saking Bonang tampani kendang garape Tayuban cakrak pro dadi. Ya. Bukane mopi nemo patroji luro luji mombyang. Ya. Kudu iso. Piye nang antara ku Ayo, moji nemo luroji luro luji mombyang. Nute moji-roji rek Pak Demu lho kuwi. Ora iso aku nggih dhewe kok. Oh iya. Ayo. Manut to garenge.
luro lumonem ah pinter kabeh sasa ji luro lumonem rumonem ji lololi ah pinter Bayu ngabani kalau Ladala ya para. Ayo ya Mas ya. Roro jonggrang kowe pancen ayu ten Ora kowe. Lah yo wani ora karo sing kono. ora ngokal aku kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung ya Mas ya. Perang iki kanggo kuturung rampung bela pati Kang Mas Prabu Pala Kang Wasedra labuh ing ana segara tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat tenane putra ratu pengging Prabu Damarmaya duwene apa? duwe aji sekti Bandung Bandawasa jonggrang manuta sun pundhut garwa Aku duwe bebana Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang pamundhutmu tak turuti Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe aja kumerungkung berani asik tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Roro jonggrang manuta sing pundhut garwa Bandung aku duwe bebana piye Candi Sewu sewengi kudu dadi iya jonggrang pamundhutmu tak turuti atur nuwun sampun Bandung karo Roro Jonggrang ki mau wong modele kualik kok lah sing putri swara kakung bareng sing kakung swara putri pancen kucing iki yo ngene iki oh iya model kucing lali aku kucing neh injih kados pundi Rama masyaallah
Sase kagungan pamundhut iki Nggih, diaturke. dawuh pripun? Nah, nggih. Dawuh. Nggih. Surabaya. Nggih. Lajeng ngersake jenengan nembang ki Mbak. Oh, Mbak Elisa. Surabaya ini napa, Kung? Surabaya. Juli Surabaya. Upama kepepete Malang ngono piye, Kung? Nggih, sami-sami Kung, nggih. Niki wau tindhihipun saking Kakung. Nggih, Kung, matur nuwun. Mbah nuwun nggih, Kung. Nggih. Niki ugi wonten pamundutan. Nggih. Saking Pak Tardi anggota arisan Pagedangan di Jakarta. Sugeng dalu Pak Dalang, oh Pak Dalang nun sewu jenengan kok. Sugeng dalu Pak Dalang niki kok. Nggih, sugeng dalu, terus no macane. Lah sing dikon jenengan kok. Ndi. Lah iya iki sugeng dalu Pak Dalang lho, berarti jenengan lah nek sugeng dalu Mas Gareng ya kula sing Layange waca. tak macane. Wacane. Lah iya nyo. Oh, alah bantah nek karo wong tuwek ya repot. Nyuwun lagu Rondo Teles kangge Pak Haji Suparno sekeluarga dan seluruh warga Gedangan. Wah. Oh, panci klangenanipun Rondo Teles. Nggih. Lagune iki lho maksudnya lagune lah. Nggih lah kok dadan jenengan iki. Mboten nek niku mboten. Nek lagune niki saking Pak Tardi Rondo Teles. Kalau wau ki wonten saking Mbah Kakung Nun Sewu Amit. Oh ngersake wonten apa mau Surabayan. Nah. Pripun? Selendang biru sing lawas apa sing anyar? Yo ngomong Mbak Anissa, wis suara terbanyak sih. Mbak Elisa. Nggih. Gue selak kondur. Nggih, tadi napa? Selendang biru, Mas. Pripun iki nek nggih gamelan, Pak? Boten saged niku nek. Sesuk-esuk ya, Dik, sesuk-esuk ya. Lah, ora nek orjene kok wong niku ngangge orjen. Cara jatilan, Pak. Oh, cara jatilan. Nggih, manut derek Mbak Elisa sing diaturi sing pundi sik ana Surabayan, ana apa Rondo Teles. Lah iki ya enak iki. Dawuh. Dawuh melih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagem Pak Dalang nyuwun lagu Warudoyong. Katur Mas Klomin, Mas Kece, pelawak joget Paripacitan Jawa Timur. Haji Mas Hari, Mas Darno sehat selalu amin. Pun mang penggalih piyambak. Warudoyong. Piye ke mau? Ya selendang biru piye garape manut? Enek Mas Diki? Enten? Gua enak. Oh, enten lah Mas nek enek kok kuwi pemain cadangan sing nabuh. Iya. Siap. Tanjake, Co. Wah, doli sok dilawan. Tanjake. Doli sok le. Kerawitan terbaik nomor 2 le. Iya, jagone loro. Mboten nomor setunggal Gusti Allah Subhanahu wa taala kok. Yo, doli siap kita kasih. Selendang biru spesial untuk dulur-dulur sing ada di sana. Ya.
rasa andang ngomong Solololo apa kenyonggo katasanmu Ser Asik wis mati rasa andang ngomong aja mbok kandhani karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning lambiku ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnoku luntur tanpa werna bekas ning lambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnoku luar biasa pamundutan selendang biru kalau sudah dikasih bilang apa sama-sama ada lagi dari Pak Haji nih pamundutan Mbak Elisa nyuwun Oke. lagu Kopi Wengi wah iki yang enggal niki karyanipun Mbah Minto nggih nggih mbok menawi pun nate digarap monggo dereng nggih gandeng lagi rong dino leh metu estu niki Kopi Wengi karya Mbah Minto lagi rong dino tes ya mbok menawi dereng mungkin dipun lintoni kopi jahe apa kopi apa ngono ya ora apa-apa ya niki ingkang pundi riyen Rama Sing lagu gue cah nom-nom ya lho. oh ndandut kok ana rondo teles elok tenan iki Mbak Lisa. Rondo teles iki mau lho pamundhut iki mau. nggih siap-siap wonten rondo teles Rondo teles. saking sinten wau nggih apa dijoli rondo kempling ngono ya ora apa-apa lho penting mentu rondone kok nggih nah kene Cahayu mantan aduh nek mesem lho benci aku tenan oh Bu upama entukno montorku mah bit tak dol ajane mari ra sida bisa iki Montor rong lunas iki lho. ning kan tak pedhotno Pak Nggih, aku mau mengajak Mamah Tiri dulu. Mamah sapa Mamah Tiri. oh iya karo Mamah Tiri monggo Iya, karena sudah digawekne jaran niki lho dari bapak kandung. Nah, khusus untuk Mama Tiri ditumpaki Mama Tiri. Nah, Mama Tiri kok numpak jaran nggih. mosok enek jaran numpak jaran Jarane niku digawe bapak kandung. iki Iya. spesial Dinam dhewe, Jal. Masya Allah saking bot tresnanipun Saking tresnane karo Mama Tiri. oh. Coba. Barungan pring buru mah entek gur dadi jaran kuwi. Nah, gur dadi jarane iki. Tak kandhani Pak Gantari. kuwi iki ora perkara saking tresnane entuk iki Piye? ngirit Ngirit. Mari Mama Tiri. dalam Oke. ora cah kemeng tak pirang gendul kemeng ayo Mama Tiri Ya. Mama Tiri dicek Ya, dulu oke. jarane. Oke, Oke enggak? anakku. Iya anakku. Wow. kucing oh kucing tenan weh lah kok nek nggo nek oh lho Jirin. Jaran jirin. Iki mbokane iki anake. Nah. ya ora apa-apa ora apa-apa Yo, ninggal katresnan garap jaranan. siap kasih Joget ya. Introne jaranan Oke. sing suwo. Nek sungkut terus jaranan. Mangga, ya yo. siap ayo yo so Ayo.
sliramu wae tak suwun rina lan bengi muga-muga Gusti sakapan hanggonmu bali bisa kumpul kaya dene. Jaranan Gong. Wah iya. Jaranan Sing leres kayak gagak rimang. Jelas ya Mas. Oke, makasih. Warudoyonge mau. Pamundutan wonten Warudoyong niki. Warudoyong enek Jawa Timuran. Nggih, cah nom-nom wong ngersake sak kemprangan ya didak saosino. Nggih, sendika. Coba slendra. Selindru songo. Menyang Kendal kaline wungu. Jajak nganggo serandal oleh nemu. Nuwun sewu, nembe ngoceki kacang. Sapa? Hastu? Ya bocah kaya ngono ya ora apa-apa di ngapura. Ya tas pura. Balen ya. Daleni malih. Menyang Kendal kaline wungu gareng nganggo serandal oleh nemu. Apik. Menang Kendal klambenan putih jajak nganggo serandal dijol negere. Sura metu lho iki. Jatimurana. Mlaku-mlaku neng tengah sawah bojoku ayu grayaki bocah. Ya iyo. Kowe gandang ojak. Ya iyo. Ngatur. Oh iye ayo ayo. Petruk sowan kale kang kareng ya Bagong lan Semar anglipur ati. Warga gedangan sing sayo rukun dimen padha banyak rezeki lobes bale panjang kerep wayangan sing ditimbali
ora mung sak-sake dalan bengi dalange widodho wilis ora pasang tarif mung pira pawe sing penting laris yo angkatke yo kowe jak sugeng rawuh paduka sugeng pinarak lenggah ingkang sekeca sinambi mirsani gelar inggit purwa dalangipun Ki Haji Widodo iki mono pagelaran tilar kuna sing kebak pitutur lan wewara Jawa mula kanca ayo padha lestarekno aja nganti dijaluk bangsa manca ayo dulur iki jenenge dalang sing duwe kewajiban tukang ngudal piwulang mula dinyejer minangka wakil pangeran Murbawasesa sekabeh wayang iki mono rak jenenge sinden atur pepemut aja gampang iren nyambut gawe mempeng kudu eling leren dadi menungso ajen kinajen iki mono jenenge pengrawit nyambut gawe mung golek duit mula iki jaman rada sulit nek entuk kaya diirit-irit iki mono jeneng dagelan ngalor ngidul mung golek banyolan muga kabeh seneng dadi hiburan senadyan tontonan muga dadi tuntunan iki mono rak jenenge gender ditata bumbung dijejer-jejer yen sing nabuh ora seneng pamer tabuhe cendak pucuke jeber kaya tutup iki mono jenenge slentem yen ditabuh unine kalem yen sing nabuh ra kakean gunem piyayine gedhe anune sak tekem iki mono rak jenenge bonang gone nabuh kaya wong gepuk kacang ana bonang ditata urut-urutan yen sing bonang duwe karep kudu keturutan yen sing kono rak jenenge saron gone nabuh iso cepet iso alon gone nabuh nute ra usah takon wong nute cethok aja dadi sambi guyon iki mono apa ya jenenge kenong yen ditoto pating plenong yen sing nabuh aja pating domblong kowe nek nabuh alah kenong itu apa yo Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya iso nyuwukno tu wah astu sing marai kula kok Dik sing marai kula iki ngene lho Jak itu Pripun? kira ora anak yang berkebutuhan khusus inggih mane ngaji ning pondok Wonocaraka iki diajari kerawitan kok apik ya nggih dimanfaatke alhamdulillah saiki wis iso kuliah ra ketang montore ilang
Lah motor ilang lak ya alangan. Arek ilang tenan apa didol? Mbok dol gek-gek tuh. Ya. Anu, kuwi pamudite diaturke sisan. Napa kalau wau? Kuwi mau lho sing Oh, Warudoyong. heeh, Warudoyong. Siap. Spesial Warudoyong. Warudoyong. Hah, cocok. Warudoyong ngono. Sing kok pundi? Gandangmu apik lho, Cak. Kepepet butuh. Sesuk kidula. Lho genah nek kulinane kono ki walang kekean kok kon Jatimuran. Iya, ora apa-apa. Nggih. Warudoyong, ayo. Yo, mau pine mau matroji ayo. Yo yo. Mbok sepo? Sinten menika ingkang pun dawuhi? Wes, monggo. Nut. Derek. Ayo yo. Waru-waru dayang yang Piye nak? dayang nang pinggir tris. Ayo maplok kulitane irang manis. Jarek kawung diwiru lima, patine bingung ditinggal lunga. Waru-warune doyong ya Dik, doyong ning pinggir lurung. Dasar ayu moblong weruh sliramu atiku bingung. Jarek lurik suwek pinggire aja dilirik ana sing duwe. Waru-waru dayang yang Piye nduk? dayang nang tengah gunung. Yo. Wong yen lagi gandrung ngalor ngidul Oh. kaya wong gemblong aja lali Nganggo mandek. sing ngendang Pak Cilik Hastu. Senes Hastu jenengan oleh Bas iya. Petro. Pak cilik. Hastu lha nika. Oh. Cilik. Ora usah nyuwuk Nusul lah, juli atur nuwun di. Nggih, tondo Kondi. tresnaku, Mas ya. Gandeng aku tresno karo Pak Cilik. Aturno, Mas, karo Pak Lik ya. Mas Dwi Aja wek kowe lho ya, kowe jodot sik cah cilik ya. di caosi rokok jingasu kali kajareng. Ji Samsu kok. Ireng kuwi jingasu to. Sing kae rokok le mineral. Aduh, manut kowe aku. Kena wis ta? Aku pokoknya Parikane. urung. Aja ren. Oh. Abang-abang ora legi warga gedangan akeh rezeki. Allahumma. Waru-warune doyong ya Dik, doyong ning pinggir kali. Dasar ayu moblong merati. Aja lali Ora. Apa? Tuku janganan pasar Wonogiri piyai gedangan sugih rejeki. waru-waru dayang ya Mas. Piye wong ayu? Dayang neng tengah sawah. Pancen ayu moblong. Sayange rasa bo oma aja lali. Hah, pari aneh. Wari aneh. Kesuwen ya. Oh Pak De sing varian. Oh iso ya, Dik. Mikul suket dientul-entul. Terus kok bojone teles iki kok digrujuk banyu. Nyambung blas. Ning galengan kok nandur jahe, piyai gedangan dawa umure. Waru-waru dayang neng tengah latar. Pancen ayu moblong, pancene punyae sabar. Timun diirisi, orang gempon kok pameri.
Jangkep sampun dipundhut pamundutanipun. Parikane jajak apik nyangke ngember ngiwon nengen wae cedhak ra ngampirke. Niku kleru. Sekali lagi Mbak Elisa. Siap. Setelah saya wis karo ditemani bertiga. Nggih. Sing potongane meh sepadha. Sewu kok potong. Sing gandare imbang Mbak Elisa. Untuk remaja-remaja kita. Ya siap iki Bunda Lina nggih. Heeh. Bunda Lina kalih genduk Hanua. Nah, Bertiga sing pawakane mirip. mirip. Sing katuranggane mirip. Kancane dikandani. Apa Mbak Lisa? Oh iya, Mbak Lisa. nyuwun lestari mawon nggih.